warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah atas izin Allah Subhanahu wa taala, atas segala nikmat sehat sehingga kita bisa bertemu, Ya. menyatu dalam kebersamaan. Rasa syukur alhamdulillah atas limpahan rezeki dan segalanya dari Allah Subhanahu wa taala. Di acara sedekah nadran atau pesta laut pada hari Jumat 25 Juli 2025. Sebelumnya yang kami hormati seluruh jajaran rekan panitia penyelenggara, yang kami hormati pilih sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, yang kami hormati aparatur pemerintahan desa di dalamnya, juga tim keamanan Muspika Kecamatan Bulakamba, rekan seniman seniwati kolom muda dan mudi, juga ribuan banyak terima kasih dari keluarga besar Wiramandala Sandiwara atas segala-galanya yang kami terima, baik servis akomodasi konsumsi yang begitu sangat memuaskan. Kami tidak bisa memberikan sumbangsih apapun, yang semoga apa yang Wira Mandala suguhkan sesuai dengan apa yang telah kami emban dalam Tri Semara Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik. Amin ya rabbal alamin. Sukses tanpa adanya ekses apapun. Hadirin kancaisme pandemen sandiwara tercinta, seperti biasa shownya Wira Mandala Sandiwara kerja bareng special partner SC Pro WM Official. Kebersamaannya akan kami isi dengan satu acara yang sangat begitu berarti. Ambil yang baik, buang sesuatu yang tidak bermanfaat. Ide cerita atas nama sang sutradara dan asisten sutradara Wiramandala Sandiwara akan mempersembahkan pagelaran Mimbar Cerita dengan judul kalimatnya Wo Kedaka Wo Kadiki. Apunten informasi dari panitia untuk panitia parkir di luar, minta kerjasamanya untuk diatur supaya saling bekerja sama dan berjalan sukses untuk panitia parkir yang ada di luar. Mohon ditertibkan. Terima kasih.
ngaturaken puji lawan puji maring Gusti Kang Maha Suci. Kang mawelas kelawan asin nuhun yang magung. Mugia angasal pitulung, mugia angasal rahayu saking kula para kanca, para seniman lan senimati lan senimati. Restu kang pangestu nyun puja kang senyata mugi nyama angsal rahayu mugi angsal kawilujengan saking kula separa kanca para seniman lan seniwati sandiwara wiramandala kang dipimpin langsung dumateng Raden Culengeng ngalamate saking desa Bulak Loro kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu. Nyun agungi pangapunten nyungun jembaring pangapura sekate kelepatan sekate kesaunan pamugi kerasa ngamalung pamugi kerasa ngapunten sekatane makesawana seniman lan seniwati medongkali budaya suami seni minang warisan sing para wali warisan sing nenek moyang sing nenek moyang seni kang ora bakal ilang seni kang di bakal sirena seni kang di bakal sedaya seminyak sini sedaya semeninggali sedaya semingoromati lelampanan seriusan waktu puniki sedaya semeninggali sedaya seming mirengan nyungun agung yang pangapunten nyungun jembaringnya pangapura sekate kelepatan sekatanya kesawon Salam hormat wilujeng kepanggih malih dumateng Bapak Panitia Ibu Panitia sesepuh pulau Lampes sing dijaluk sampun lali selawase saumure. Salam hormat dumateng Mas Arya
sareng nok jungum minangka sing kowe gesik dewek nok ajeni minangka sing kowe Prancis dewek saking Pulau Lampes Mas Arya nok jungum sing kowe gesik minangka sing ditemenge sareng nok ajeni sing kowe Prancis dewek sing dijaluk sampun alis lawas sampun langalingi masa ngomong rengeng Sederenge obrolan dilanjut. Kula atas nama pribadi kelawan atas nama para santri Nerama Guru ngaturaken sembah bakti mugi aden tampi marang Rama Guru Rama Kiai Ibnu Anas. Rama Guru siswa-siswa lan santri-santri sampun kumpul sedanten kaya biasane para santri sawise bakda duhur anjalanaken kegiatan-kegiatan pondok pesantren. Tapi sekian para santri dikumpulaken kabeh marang Rama Guru teng aula pondok pesantren. Kang Mariono mangga Kang diawali jenengan krihin Kang sederenge Rama Guru membuka obrolan lan sejen-sejen. wis cenduk tekene waktu wis ninggep tekene masa meneh wis waktune meneh wis kudune tulis waris bangsa diri Mimi Ayu Lupita serang Mama Ayu Lupita Mama Pikri sing ditembangi Inggih dumateng sing kula hormati sembahan Kyai Agung senalikane para santri wiraos ingkang kados makaten uga termasuk kula atas nama pribadi sesampune panjenengan unjuk salam kalian kula lan para kadang santri boten biasa lan boten pranti sesampune bakda duhur sampun dilaksanakan menghadap marang Gusti Allah dikengken kedah kumpul ning ngadepanipun panjenengan sederenge kula wiraosan nyuwun agung pangapunten sabudaya klepatan
Pok pilih salah lepatane kula nyuwun ampura Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beci ketitik kong ala ketara, wong bener pasti ketengenger. Meme ayu lupitangan, meme ayu lupitangan, minangkane sing ditepangi sareng mamae pikri, mamae pikri minangkane sing merengakana sampulane selawase. Meme ayu lupitangan, minangkane wong paling eman dewek. Mamae pikri gede matur kesuwun. Sejatine uluk salamiku wajib sing mirengaken jawabe. Kelawan tembunge salam rahmat lan selamat saking Gusti Allah semoga dilimpahkan marang kula lan panjenengan sedaya. Mulane sampeyan jawabe waalaikumsalam. Muga-muga ijining Gusti Allah sing jawab melu selamat kabeh. Amin. Cuman ana salam sing ora wajib dijawab. Nalika imam assalamualaikum sampean aja jawab ya. Bakal jawab kono makmume pada bubar. Ana maning salam sing ora wajib dijawab. Nalika sampean manjing ning wilayah kuburan. Kelawan ucapan assalamualaikum ya ahli kubur. Bakal dijawab sampean mlayu. Berarti setan yang jawab. Ikulah salamnya. Tentunya pinejane sampeyan tak kumpulaken ning pesantren Losari. Iki penting ya. Jangkrik demi sumela ditinggal kari, sumela ditinggal lumah, sumela ditinggalaken. Mameko minangkane sing paling eman dewek sampulane selawase. Mama Eko sampun nani. Kelakon Mama Eko asal kelakon. Bangirang-irang kenukane sing karinya Bang Mas Arya. Mandan apa kang lakon Ala cai-cai kopi mandan apa kula nekang lakoni nok jungung sing duwe gesek sedang nok asmi minangka sing duwe pra
Prancis dewek aja nongok Nah, para santri tentunya wis dari geger gumentur ya. Yen Pangeran Angkawijaya dipercaya marang sekumna hamba rakyat Losari. Ya, isun yakin ya. Pangeran Angkawijaya di samping ilmu-ilmu Rajaniti, Meme Ayu Lupita sareng Mama Epikri keding uga ilmu syariat-syariat Islam dimiliki marang Pangeran Angkawijaya. Dadi lumrah lamun dadi pemimpin ngereh ngabadah sauton ning Losari. Sebab sifat-sifatnya negara iku gumantung wong loro. Sinfani minanas ida soluha soluhanas wa ida fasada fasadanas al ulama wal umaro. kudu kerening penumpang badana siji terakatunggang Kebagusan bangsa, kebagusan negara gumantung marang wong loro. Baka wong loro akhlaknya bejat, akhlaknya beli bener hancur desa lan negara. Siapa iku? Ulama karo umaro. Barang kaya dene Pangeran Angkawijaya di samping ilmu Rajaniti, ilmu agamane luar biasa. Sampeyan seneng ning Pangeran Angkawijaya dari penguasa Losari. Alhamdulillah. Sampeyan setuju? Ora lagi bodoni awak dhewe Rama Guru. Setelah kaya dene Pangeran Angkawijaya didadakaken ketua adat ning Losari, ya seneng Rama Guru. Aja maning kula Rama Guru. Masyarakat rakyat sing ning pelosok desa seneng sawise Pangeran Angkawijaya didadakaken ketua adat. Mama Pikri sareng Meme Ayu Lestari eman lan sayang Sawise Pangeran Angkawijaya dadi tetua adat, ya uruwe Rama Guru. Acara adat sedekah bumi ya perkembangannya bagus. Acara adat nadranan ya perkembangannya bagus. Lan sejen-sejene acara adat ning Losari semakin maju Rama Guru. Mas Arya nok jugum sareng nok Agni sing duwe Prancis dewek emane wong sedulur orang Coba bakal sampeyan ngaku wong muslim kulihako walwakana murun. Senajan pahit terang-terangan. Ari wong milih pemimpin iku sing seneng ora kurang pengalem, sing sengit ora kurang pinanggit. Pro lan kontra wis mewarnai kahidupane pemimpin. Ana beli sing beli seneng ning Angkawijaya dadi ketua adat santri sejene. Coba iki kon ngomong ki, setuju beli? Sampurane selawase minangkane sedulur dados kulane kokon jujur Ramayai. Ya iya mudu jujur. Ya hari sebenarnya mah aku beli seneng. Sebab apa? Iya.
Ya kulane kepengen dari pemimpin ning Losari ku. Jadi orang kepilih sampai orang seneng akhirnya. Ya, ya pribet. Nanging sing arane rakyat tentu ora picek. Ora budek. Nalanan kelewatan bagian dong asal kula. Wis dadi pilihane. Kabeh masyarakat Losari setuju. Ya mungkin karena kearifan lan kebijaksanaannya Pangeran Angkawijaya. Ya kula sekian melu nyadari bahwasane Pangeran Angkawijaya iki layak dadi pemimpin kang saestune. Mimi Lupita, Mimi Ayu Lupita, minangkane sing ditemang sareng Mamae Pikri, Mas Arya, Nok Jung, Nok Asni, sing duwe Prancis dhewe. Ramayai, ya kuwen unak-unak kayak gula mah. Iya, bagus sampean iki ya. Dadi mulane kan dadi manusia iku kira-kira duweni akhlak kang bagus, kang kesebut akhlakul karimah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Akhlake Kanjeng Nabi lamun bisa ditiru ning sampean. Jadi pasti siapa sing duweni akhlak kang bagus. Ya bawa kayak Pangeran Angkawijaya dipilih ya. Jadi penguasa adat kapan-kapan tentu jadi pemimpin ning wilayah Losari. Jadi mulane penting kita sebagai manusia terutama utamane tentang ajaran-ajaran syariat Islam kang den miliki marang sampean kabeh. Di samping ajaran-ajaran tata negara, ajaran-ajaran rajaniti uga patut dimiliki. Jadi sing aran ilmu iku ora sekedar kanggo butuh ning dunia, nanging ilmu akhirat penting. Sebab sing ning akhirat iku tempat panggon selawase. Sampeyan iki lagi mlaku, ngerti bleh? Mlaku nuju dening ajal kematian. Sadar bleh sampean? Ana sing mlakune masih ado tentune ya ajale suwe. Ana sing mlakune wis parek tentune ajale wis parek. Nanging sejatine kullu nafsin dha'iqatul maut idza jaa ajaluhum la yastakirun sa'atan wa la yastaqdimun. Jere Gusti Allah jam kuwen detik kuwen mati mangsa wurunga. Bakal anu ning alam barja para santri. Alam barja iku sekarane alam kuburan ya. Peteng dedet aliwungan, diedek karo lemah, ditutupi karo tataban, diedek-edek ning sanak pemilik. Oleh telung dina santapan cacing-cacing tanah, uler-uler lan makhluk-makhluk ganas sing ana ning alam kubur. Sepira bagus